Ayo Mas Terbengkis ya. Ayo khusus kangge Ibu Inaya. Khusus kangge hormati Wong Patro terkasih ya. Hey, Mas kangge Ibu Inaya. Ibu Inaya maning terus. Hey. Ayo Terbengkis kangge Ibu Inaya si lagu. Masih lagi Bu Pak ya, ditunggu. Disayang orang, diselengiti ia, sun kawin karo sira. Hey, ayo masih lagi Bina ya, sini lagu ya. Dimanja orang dilelara ia lawas rumah tangga yen arep milih dunia lagi bengen aja gelem karo kang kasma. Hey, yen arep milih ganteng lagi bengen nang apa ning kita gelem. Oh, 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 hey, duduong sugi, sunduong ganteng, nang apa siragelen? Angin ini gila, disambung. Hey, ini gila ya, di Batang Gerang. Masih aja mi inaya, semoga terus selalu. Hey, asik. Masih bersama Kristal Jaya. Anggap sudah hajat ya. Kita wong melara melaku ninggalan kecipratan. Orang langgo sedan cuma tegawa badan kepanasan. Kangge Bapak Ramli keluarga ya. Nanging harga diri wong lanang sing dadi laki. Najan cuma andong ning omae sira Ibu Naya. Ora sudi yen ati sundi lelara Ibu Naya. Nyata terang-terangan Ibu Naya ning kamar wong loroan Ibu Naya. Kita kudu pegatan Mame Raja. Najan betul awak abang Mame Raja ya bareng Ibu Naya. Hey, dimanja orang dilelara ia lawas rumah tangga yen arep milih dunia mamai rangga aja gelem karo kita yen arep milih ganteng limi inaya nang apa ning kita gelem. Ho, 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 limi inaya mali. Hey, dudu wong sugi limi inaya sundudu wong ganteng nang apa sira gelem. Ayo disambung kembali ya buat dirinya ya bareng memerangga. Hey, masih bersama Kristal Naga. Masih terbikis. Ayo sini shooting ya. Masih ngasih sini lagu Mimi Inaya bareng memerangga. Hey, kita wong melarat melaku ning dalan kecipratan ora nganggo sedan cuma gawa badan kepanasan keudanan. Hey, Mimi Rangga Mimi Inaya bisa memani sayang. Hey,
nanging harga diri wong lanang sing dadi laki. Najan cuma andon ning umai sirah, ora sudi yen ati sundi lelara. Pangdaya nyata terang-terangan ning kamar wong loroan, kita kudu pendatang najan metu mambalawang. Hey, dimanja orang dilelara iya, lawas rumah tangga yen arep milih dunya lagi pengen aja gelem karo kita. Yen arep milih ganteng lagi bengen nang apa nih kita gelem. Duduong sugih kang gaweng sundu duong ganteng nang apa sira gelem.